putri. Kula nek disoting ngene iki ndredeg. Wah, niku kala wau persis Pak Bayan ugi kala wau rerepenipun ngoten niku. Sri Huning Mastika Tuban Putri Kanjeng Sura Perangkung Pajana Garang Bebelo Wiratmaya Tan Urung Sri Huning Gugur. Yih sugeng rawuh Pak Bayan sing salam iki. Dadi kusum manding bangsa nyuwun jenengan Mbak Sawi ingkang sisih pundi Pak nggih niki mawon ingkang kidul piyambak menika ngiras-ngirus tetepangan menika Adik Ayu Galu. Oh nggih, mijil mijil saking laladan sambung macan seragen manawi wonten mriki menika katemben jogi liripun jogi menika jomblo ditinggal pergi. El. Manawi wonten dalem pun enten. Oh nggih. Eling marang janjimu wong ayu nyidrani saiki jur lali. Rusake awak iki amarga mikir wong sing tak tresnani rasane merut nyadhak wong bagus owe lungo ora pamit aku saiki atuh durung ngomong kacu pancen penak ragas penak nggih murah niki murah meriah nggih mlebu mriki niku sing penting murah regane miring ning kira-kira jempe loro mlebu ra kirangan pangkles bose niku bos jempe loro ya bos oh ra tenan to jempe loro sak kandange sak lemai tak wah aja larang-larang ning kene malah wedi
ambekan. Menggeh. Oh, menggeh. Napa wis tuwa kok menggeh? Ya semoku ki nek aku kene munggah ki tuwa. Oh, tuwa. Lah brengose jek ireng nok. Ireng ya ning sing liyane luwih ireng. Semiran. Ning nek sing ngono ya jek enom arepe. Ning nandi? Iya, mbok. Kae takon Mas Ratno kae. Enggak, kene mung isor ngono. Mangga mang ditutup. Sing buka aku ya sing nutup kowe men rapet. Oh kula mboten nate tak tutup kok tak umbar. Ayo. Bejane kucing. Bejane beco, Pak. Ah, bejane. Bedane apa? Bedane pripun? Manuk karo kucing. Kirangang. Manuk kucing nek ditang pangku wong ayu, dilus-lus ndase turu. Turu, lha nek manuk? Mbuh. Kae takon Mas Gun ya lho. Lho manuk mbret apa? Lah iya kuwi lho Mas. Yo. Kene malah kemekelen dhewe kok. Aki-aki ndak.